Bagaimana? Anggo rezeki niku gampang grojok. Dol bakso laris, dol soto laris. Sampe dol gablok ke payu. Iku apa kok rezeki teko kiwa tengen gak karuan. Durung sampe setahun iki lho. Wis sugih, paling sugih nek desa kono. Nang ngene kok tokan takon yo ngene iki lho. Diteni iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim maneh setengah khasiate bismillahirrahmanirrahim. Apa? Anna sak temene bismillahirrahmanirrahim iku ida quri'at talikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim inda tulu isyamsi. Nalikane muncul srengenge. Mas nalikane srengenge muncul jam 7:30 ngene. Sama maca bismillahirrahmanirrahim wa anta kalau ta sira muqabil ku ngadepi lah marang samsu madhep ngetan. Maca dhuwur kono. Ping pira? Akeh-akeh. Salah sami ati marrah ping 300 ambalan. Maca bismillahirrahmanirrahim pas 6:30 esuk madhep ngetan karo masih srengenge sing metu ping 300. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 300. Wassalatu maca shalawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam kadzalika hale kaya mengkono-mengkono salah simiati marrah. Maca shalawat sallallahu ala Muhammad ping 300. Bagaimana? Diteni iki, itu iki. Razaqo muga bakal paring rezeki ing man sapa Allah. Min haitsu la yahtasib sekirane ora nyono-nyono sapa man. Anggo rezeki niku gampang grojok. Dol bakso laris, dol soto laris. Sampe dol gablok ke payu. Iku apa kok rezeki teko kiwa tengen gak karuan. Ngene-ngene iki diteni temenan. Dadi lali catet maneh nek buku liya nggo gawe pedoman. Supaya santri pondok Serandake iso sugih kabeh. Nyantri kene-kene gobloke gak gelem ndonga salahmu. Diulang ngene gak dipraktekno. Wis gampangane begitu. Wala yahulu alail haulu lan durung mubeng alai marang man al haulu apa setahun. Hatta yastagni saya wis sugih sapa man al-ghani tam kala sugih kang sempurna. Durung sampai setahun iki lho. Wis sugih, paling sugih nek desa kono. Nang ngene kok tokan takon yo ngene iki lho, Cah. Sama kene ora teko iso tuku trek gawe bangunan iko perusahaan iko sak piturute ya teko ndonga. Wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim setengah sing khasiate bismillahirrahmanirrahim maneh. Lil mahabbati wal mawaddati. Lil mahabbati kang cek disenengi wong wal mawaddah padha kasih sayang, disayangi wong. Itu nek pengen sampean disayangi mbek pacar sampean. Suwe tergila-gila lupa daratan. Carane gampang. Ngono kok bingung, ya kapok lanang-lanang. Tembake bagaimana? Carane ila tuliat nalikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim ala qadhi ning atase wadah minal mai sanga banyu. Sampeyan ndolek banyu tak botol aqua cile. Banyu aidrat. Sampeyan wacakno bismillahirrahmanirrahim ping pira? Anda doa utawi hitungane bismillahirrahmanirrahim ping 786. Banyu sawan wacana bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ping 786. Wasukiatan den ombekno apa sukiat apa makno wae cah gampangane. Bismillahirrahmanirrahim. Liman mare wong sak kang karep sapa man. Keliru, liman mari wong sak kangkar sapa wong sing sampean karepi.
Ahaba moko seneng sapa mandu ing wongnya. Huban kelawan cinta sadidan kang tergila-gila kang banget iki. Wis Jokondo-kondo ya rahasia ya. Ya, disembah diwacakno nang ngene tangten disugokno pira wene tancang dilu. Bismillahirrahmanirrahim. Pesen ping 786 10 no banyu nanti sugokno pacare lah, gak kira mulai-mulai. Nunggu ni pokok sampean ae. Ngono kok gak iso. Lanang aja kandhani ndak ngerti. Delahi lanang ngerti. Jat kabeh tatanane. Tapi sing iki sing paling penting nek iso diwaca dhewe apa? Wa idza syariba nalikane ngombe sapa albari wong sing sebel, wong dedel. Ngaji gak iso-iso, saiki lali sesuk eling ben lali maneh. Mindani kalmak songo mengkono-mengkono banyu indah tulu isamsin nalikane muncul srengenge. Pas isu-isu. Mudatan sab'ata ayamin mongso 7 dina. Zalat mongko ilang baladatu apa sebeli balit nong. Wa hafidzalan apal balit ulama SKP para sami akang krungu sapa balit. Itu gak sampean yo. Ana kancane kebudu liwa-liwa kaya kebu. Mbok yo ombeni banyu. Banyune sadurunge diombekno niku diwacakno bismillahirrahmanirrahim ping 786. Niki sing apik malah ben esuk diwacakno. Ben esuk diwacakno pira tansah gak sampai 5 menit bloko. Diombekno. Nek gak iso gawe sepisan diombe ping 7, ngombene pas isuk nalikane tangi pagi matahari keluar. Iku ngilangi sebele bodhone. Nek ana kancane sing ngono didongakno. Kanca kok walinan wae. Ya dongakno to kon maca dhewe. Kuwi carane ngilangi lalian. Wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim anna saat temen bismillahirrahmanirrahim kita tunyat. Nalikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim. Indanu zulil matur nalikane temurune udan ditane pas ana udan sampun waca bismillahirrahmanirrahim ping pira? Iktawasiti namaro ping 1 ambalan waca ping 1 pas nalikane udan medun terus witan kadek campur geluduk. Biniatil istisqa kelawan niat njaluk udan. Lima udien maring sijining panggonan saka mongko paring udan ing maudhi sapa Allah taala. Padahal sampean kepengin nok sijine wah nok Tuban gak ono udan pirang-pirang. Nek pas ono udan deres nang sampean ndonga lantaran maca bismillahirrahmanirrahim ping 1 lah mek pira ta? Mek 3 menit. Lho. Sama niat ya Allah temriko Gusti nggih nang sampean paring udan uga. Temriko kurang Jawa. Nok kene gak patek buta udan ya. Kone gak nandut-nandut pari wong belah gak buta udan. Yang buta udan kidul-kidulan kono. Wondo ya buta tapi gak sepiro. Ku carane nekakno udan nok siji ning daerah ku ndongone nganggo bismillahirrahmanirrahim carane kaya ngono mau. Wa min khawasi dinteni murid pirang-pirang ya wis leren terusno sesuk maneh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.